Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Tsumma ila hadrati abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyhada wasyalihin wassahabati wa tabi'in wal aimatil mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin al mukhlisin wa jami'i sadatin al alamin wa jami'i minal idari wa jami'i sufiyatil muhaqqin wa dzikri min hadrati jami'il malaikatil muqarrabin wal malaikat hamalatul aras wal malaikat fi hadil qaryah wal malaikat qasim alaihi salam min hadrati sultanil alasyadul qadir jilani al hasani wa amadil arba'ah wa imam Abi Hamid Muhammad al-Ghazali wa Syekh Thaibur bin Isa Abu Yazid al-Bastami wa Syekh Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi asy-Syafi'i wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyadil ma'lum sadr sabil adil jabin wal awliya fi hadil madinati Sukarjo wa hawlaha wal awliya fi hadil qaryah Karakilan Dungwina wa hawlaha bimila hadratil Habib Abdul bin Ubadah Duriyatin wal Habib Abdul bin Ali wal Hadad wa usuli wa furu'i wal Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi wal adu waswaj duriyati wal Habib Abu Bakar bin Muhammad Askar wal adu waswaj duriyati wal Habib Hasan bin Husain al-Idrus waswaj duriyati Husain wa usuli wa furu'i Husain bin Zaid bin Hasan bin Sunaid wa Habib Alwi bin Hasan bin Sunaid wa Sayyidah wa Habibah Sayyidah binti Hasan bin Sunaid wa usulihim wa funadalan min seminaihim ثم إلى حضرة جميع ساتذتنا ومعلمنا ومشايخنا ومشايخنا ومربي روحنا وسنة سيدنا حياة الماضي وإخوانه وسلسل البندي والولاد وسلسلة الذرية وسحاة الماضي وسيد سموتين وسحسن وسمت باكر وسمت ياسين وسمت سرواني وسمت أحفظ وأصولهم وكلهم وتلالهم بتنسمينهم ثم إلى حضرة الشيخ ومعكم وسلسلة جنة المخلصين وسمخلصين وأصولهم وكلهم ثم إلى حضرة الشيخ مخيط وسعة الحي من محمد صالح وسحسن وسلم مرتضى ولسلسلة ثم إلى حضرة الشيخ البستامي وسأكل الدميات وسأل نوامي البنداني وسحسن وسأل عمر الشيخ فجتان وسأل عبد العزيز محفوظ وسأل ميمون الزبير وأصولهم وفروعهم ثم إلى حضرة شيخنا خالد البنكالان وسأل سمساري وسأل مسدوان ولقد لازميها وسأل أساسا العليم وسأل أسلام الكتب وسأل بسلام سوري وأصولهم وفروعهم وسمينهم ثم إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا وشيخنا وتلاميذنا وتلاميذتنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجماعتنا وأهل قريتنا ثم إلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها والبرها ثم إلى حضرة ثم إلى روحي وجسدي وإلى روحهم وجسدهم وإلى روحهم وجسد جميع من حاضر في هذه المجلس ومن تعلم في هذه المكان وهذه المدرسة ومن سكن في هذه القرى والمدينة ومن سافر هذه القرى والمدينة بارك الله في مدهم وصيب وأمر وأمور وأخوان واغفر ذنوبهم على ما نوى الشيخ بالزرية بن شرف النووي الشافعي وعلى ما نوى خليل بن علي بن محمد بن الحسن وعلى ما نوى الشيخ حسن البيضاوي بن سلسلة أنه وجميعنا في نيتهم وعمل في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أنا في خير ولطف وآفية وأنه يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى السبيل وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجمعنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Wayam baghilan sayukja apa ayyuratila yen toh ngalon-ngalon sapa qori. Yen toh ngalon-ngalon sapa qori, ngalon-ngalon ku tartil. Yen toh tartil sapa qori qiraatahu ing macane qori. Qiraatahu ing macane qori. Waqat ittafaqalan temen-temen sepakat. Waqat ittafaqalan temen-temen sepakat sapa al ulama pira-pira ulama. Radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhum saking ulama alastihbabit tartili ing atase sunnahe tartil. Alastihbabit tartili ing atase sunnahe tartil. Tartil ku alon-alon. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala warattilil qur'ana tartila. Warattilan alon-alono sapa sira. Warattilan alon-alono sapa sira al-qur'ana ing al-qur'an. Al-qur'ana ing al-qur'an tartilan kelawan alon temenan. Tartilan kelawan alon temenan. Nah, pasal niki nerangake sebaiknya bagi orang yang membaca Al-Qur'an itu dalam membacanya supaya tartil. Tartil itu pelan-pelan, ojo cepet-cepet. Ora usah banter-banteran, ora usah cepet-cepet selak khatam. Tapi sebaiknya membaca Al-Qur'an sing tartil, sing alon-alon, diresapi, dinikmati, napa niku diangen-angen maknane. Jadi macane alon-alon, diresapi, dinikmati, diangen-angen, ditadabburi maknane. Nah, para ulama sampun sepakat pilih tartil di dalam membaca Al-Qur'an punika hukume sunah. Gusti Allah sampun dawuhaken ingkang dawuh punika sifatipun perintah supaya tartil di dalam membaca Al-Qur'an. Warattilil qur'ana tartila. Warattil. Ini perintahipun Gusti Allah nalikane maca Al-Qur'an iku kon tartil, kon sing alon-alon, diangen-angen, diresapi, dinikmati, bener-bener membaca Al-Qur'an seolah-olah kita ini lagi ngobrol kali Gusti Allah. Dinikmati tenanan lek maca Quran. Jadi ini mboten usah kudu khatam. Walaupun khatam Al-Qur'an itu termasuk sesuatu sing utama. Khatam Al-Qur'an itu sesuatu sing utama. Tapi ketika kita membaca Al-Qur'an kok tartil niku lebih utama daripada cepet dan khatam. Watabatalan tetap an Ummi Salamah saking Ummi Salamah radhiyallahu anha apa annaha temen setune Ummi Salamah iku na'atat nyifati sapa Ummi Salamah qiraata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ing
bacaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing bacaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiraatan ing wacan mufassiratan kang mertelaaken harfan kelawan sak huruf rawahum riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Qala dawu sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun utawi iki hadis iku hadisun hadis. Dadi maknane niku hadisun utawi iki hadis iku hadisun hadis. Dadine ai hadal hadis hadisun hasanun. Dadi maknane niku hadisun utawi iku hadisun hadis hasanun kang bagus sahihun kang sahih. Umi Salamah dawuhaken mensifati bacaane Kanjeng Nabi Muhammad niku bacaan yang menjelaskan sing bacaane Kanjeng Nabi niku tiap hurufnya terlihat jelas, terdengar jelas. Jadi nalikane Kanjeng Nabi maca Al-Qur'an niku tiap huruf per huruf kelihatan ketok jelas banget. Krasa jelas, kedengaran sangat jelas. Alifnya jelas, lamnya jelas, ha-e jelas, mime jelas, dalil jelas. Alhamdulillah, jelas banget. Jadi berarti membaca Al-Quran itu per huruf harus jelas, yang tartil, yang cetok. Lah nek misal macane pas khataman muqaddaman kayak piye? Mosok kon alun-alun ya khatam kan. Niku saene niku maca Quran niku sing tartil, karena tartil niku hukume sunah. Wa an Muawiyah tabni Qurrah wa an Muawiyah tabni Qurrah lan saking Muawiyah bin Qurrah an Abdillah bin Mufal radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abdullah ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makkah ing dalem dinane bedhae kota Mekah ala naqatihi ing atase ontone Kanjeng Nabi yaqra'u halih maca sapa Kanjeng Nabi surat al-Fath ing surat al-Fath faraja'a mongko bulan beleni sapa Kanjeng Nabi fi qiraatihi ing dalem wacane Kanjeng Nabi rawahum riwayataken ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Dipun dawuhaken malih bilih nalikanipun Fathu Mekah, nalikanipun Kanjeng Nabi lan para sahabat sampun saged menguasai merebut kembali kota Mekah atau bahasanya Fathu Mekah niku Kanjeng Nabi saged merebut kembali, saged menguasai kota Mekah. Lah nalikane Kanjeng Nabi masuk wonten ing kota Mekah, Kanjeng Nabi tasih wonten ing dhuwur ontone, Kanjeng Nabi maos surat Al-Fatah. Maos surat Al-Fatah angin pun maos kanthi dibulan baleni. Inna fatahna laka fathan mubina. Langsung selanjutnya sampai sak surat khatam di bulan baleni terus Kanjeng Nabi lek maos dalam keadaan di atas onta. Lah hadis niki hadis sing sahih
sing diriwayatkan dening Imam Bukhari saha Imam Muslim. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Ibnu Abbas li an aqra'a yakti utawi yen toh maca sapa ingsun la an aqra'a yakti utawi yen toh maca sapa ingsun suratan ing surat aratiluha kang nartelaken ingsun ing surat iku ahabbu luweh demenaken ilayya maring ingsun min an aqro'a tinimbang yen toh maca sapa ingsun maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an kullahu ya sekabehane Al-Qur'an. Sahabat Ibnu Abbas ndhawuhaken, aku iki luwih seneng maca Al-Qur'an sak surat tapi dengan tartil, luwih seneng maca Qur'an sak surat tapi tartil daripada maca Al-Qur'an sampai khataman tapi ra tartil. Berarti napa? Sak surat tapi cetha alon-alon niku luwih dipun remeni dening sahabat Ibnu Abbas daripada maca Al-Qur'an ket awal sampai akhir sak khataman tapi mboten tartil. Cumpet macane sampe ibaratnya wong nyimak iku keteteran, kontal-kontal. Wis ora patek cetha. Nah, teman ukuran tartil niku tiap orang benten-benten. Ukuran tartil tiap orang benten-benten. Wonten kalane wong sing wis mahir, sing ketoke cepet tapi per hurufe cetha. Wonten sing pancen patek mahir, macane niku jerone kecepatan niku tiap orang benten-benten. Wonten sing ibaratnya kecepatan 10 iku batu kelok cetha. Tapi nek kecepatan 20 wis ora cetha hurufe. Wonten sing kecepatan 30 tapi sing cetha hurufe. Saya cetha seolah ya kok tartil. Niku berarti tartil niku tiap tiang benten. Tartil niku sing penting napa? Huruf seantar huruf niku ketok cetha. Dirungokne niku cetha. Penak dirungokne ngoten. Ora kok pating blundet ngeten niku. Kan wonten maca blundet kita compet kan blundet biara mudeng sampean. Lah nek berarti nek kelas kita ya alon wae. Sing paling apik sing alon. Wa an Mujahidin lan saking Imam Mujahid annahu temen setune Mujahid iku suilatin takoni sapa Mujahid an rajulaini saking wong lanang loro qara'a kang maca sapa ahaduhuma salah sijine rajulaini maca Al-Baqarah ing surat Al-Baqarah wa ala Imran lan surat Ali Imran wal akhirul Baqarah lan maca sapa wong lanang kang weneh wal akhara lan maca sapa wong lanang kang weneh Al-Baqarah ing surat Al-Baqarah wahdaha khalih dewene Al-Baqarah wa zamanuhuma utawi wektune ahaduhuma waruku'uhuma lan ruku'e ahaduhuma
wa sujuduhuma lan sujude ahaduhuma wa julusuhuma lan lungguhe ahaduhuma iku wahidun siji sawaun khalih padha Fakola mongko ngendika sapa Imam Mujahid alladzi utawi wong karo akang maca sapa alladzi Al-Baqarah ta ing surat Al-Baqarah wahdaha halih dewene Al-Baqarah iku afdhalu luwe utama Imam Mujahid niku dipuntangleti wonten tiyang jaler kalih sing setunggal maca surat Al-Baqarah kali surat Ali Imran. Lah wong lanang sing sijine maca surat Al-Baqarah sedangkan waktunya sama. Misal ge waktu ya. Misal sing siji maca Al-Baqarah Ali Imran dalam waktu 1 jam. Sing siji maca surat Al-Baqarah dalam waktu 1 jam. Padha wektune. Nah niki mulai maca nek salat. Wektune niku ya rukuke padha, sujude padha, lungguhe padha. Di antara kedua-duanya padha kabeh. Lah terus apik sing ndi? Di antara dua orang ini? Sing siji entuk 2 surat dalam waktu 1 jam, sing siji entuk 1 surat dalam waktu 1 jam. Nah menurut kalian apa ini? Misal Mbak Ata itu 1 jam maca Al-Baqarah karo Ali Imran. Yuni macane 1 jam Al-Baqarah tok. Apa ini kira-kira? Apa ini Pak? Jam cerita ya. Hah? Apik sithik apik sing akeh kok apik sing sithik. Padahal ganjarane Al-Qur'an niku nggih. Ganjaran Al-Qur'an niku tiap huruf. Misal alif dhewe, lam dhewe, mim dhewe. Nah kira-kira otomatis dihitung hurufe tetep akeh sing Mbak Ata karo Yuni. Kenapa? Mbak Ata maca Al-Baqarah karo Ali Imran dalam waktu 1 jam. Lah Yuni cuman Al-Baqarah tok. Tapi menurut Imam Mujahid apik sing Yuni, apik wong lanang sing maca dalam waktu 1 jam hanya surat Al-Baqarah tok. Nah kenapa kok apik? Niku dilihat dari sekitar til. Jadi padha-padha nggih. Padahal kedua-duanya padha lancare, padha pintere, padha ahli wacane. Beda nek sing siji niku pancen gratul-gratul macane. Iki kedua-duanya padha ahli wacane, padha alime. Sing siji maca dalam waktu 1 jam entuk 2 surat Al-Baqarah, surat Ali Imran ku akeh-akeh kabeh. Surat Al-Baqarah karo surat Ali Imran niku pirang juz Mas Abane? 4 juz wonten nggih. 4 juz berarti dalam waktu 1 jam 4 juz khatam. Tapi sing siji dalam waktu 1 jam cuma itu Al-Baqarah sekitar 2 juz. Iki wis apa? Umum lah, nek misal Al-Baqarah 1 jam itu umum. Tapi nek pancen macane niku niku ya mungkin luwih dari 1 jam. Ini hanya kira-kira ben penak dipahami iku menggunakan jam. Soalnya menggunakan ini kan wektune iku rukuke padha, sujude padha, lungguhe apa padha. Berarti waktunya tidak tertentu mbok 1 jam, mbok 2 jam. Lah kita ben gampang dipaham niku ge jam-jaman. Dalam waktu 1 jam sing siji maca Al-Baqarah karo Ali Imran, sing siji maca Al-Baqarah tok. Niku menurut Imam Mujahid apik sing siji macane Al-Baqarah tok, dilihat dari sekitar tartilnya, bukan dilihat dari segi napa niku, dari segi akeh huruf ter akeh ganjaran. Ngoten. Lah iki bahasane kayak bahasan tartil mergone. Lah nek denger bahasan ganjaran beda meneh. Bahasan ganjaran itu berarti nopo yo otomatis ganjarane akeh sing hurufe akeh kan ngoten. Waqat nahalan teman-teman den cegah apa anil ifrati saking kliwati wates
apa anil ifrati saking liwati wates fil isra'i ing dalem nyepetaken wacan fil isra'i ing dalem nyepetaken wacan. Dateng mriki napa maca cukup cepet sangat cepat di dalam membaca Al-Qur'an niku dilarang gak oleh. Kenapa? Dikhawatirkan maca Quran sampai cepet dikhawatirkan itu ada huruf-huruf yang panjang ini mau dikurangi. Padahal di dalam segi tajwid ini kan wonten ana iki nak ma tobi iki panjangnya 2 harokat, nak mat lazim panjangnya wonten 5 harokat. Lah disitulah dikhawatirkan nak cuma cepet iku dilonglongi. Lah niku malah dicegah. Wayu sama lan den arani apa ifrat. Wayu sama lan den arani apa ifrat. Al hadza ing aran hadza. Al hadza ing aran hadza. Fata mongko tetep an Abdillah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud apa anna rajulan temen setuhune wong lanang apa anna rajulan temen setuhune wong lanang iku kola ngucap sapa rajul lahu maring Abdullah bin Mas'ud ini temen setuhune ingsun iku akra'u maca sapa ingsun al-mufassalah ing surat napa nih Mas Leman? Mufassal. Kok enak surat mufassal ya? Al-mufassalah. Juz 30. Al-mufassalah ing surat juz 30 ya. Al-mufassalah itu surat sing dipisah-pisah, sing cendek-cendek. Al-mufassalah ing surat kang munfasil juz 30. Fi raqatin ing dalem rakaat wahidatin kang siji faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud sahabat Abdullah bin Mas'ud hadan kelawan banget cepete rajul kahada syi'ri kaya maca syair inna aqwaman temen setuhune pira-pira kaum iku yaqrauna maca sapa aqwam Al-Qur'ana ing Al-Qur'an la yujawazu hale orang lewati Al-Qur'an sapa aqwam taraqihim ing pira-pira gulune aqwam. Layu jawazu hale orang liwati opo Al-Qur'an tarokihim ing piro-piro gulune aqwam bon dadine membaca Al-Qur'an cowepet niku dipun larang. Lah sing maca jenenge hadar Fatabata an Abdillah bin Mas'ud anna rajulan qala wonten tiyang jaler tanglet matur dhateng sahabat Abdullah bin Mas'ud. Dadine tiyang jaler kala wau ini akra'u al-mufassalah fi raqatin wahidatin. Wong lanang ku maca surat juz 30 di dalam rakaat yang pertama. Berarti 1 juz. Mulai saka amma yatasa'alun sampai tekan Anas. Dalam rakaat yang pertama berarti Fatihah langsung maca niku juz 30. Nuli sahabat sahabat Abdul bin Mas'ud dawuh, cepet banget macane wong kuwi mau. Kaya orang maca alun ini kaya maca syair.
Koyo maca syair saking cowo pete lek maca. Saking cowo pete lek maca koyo maca syair. Ora koyo maca Al-Qur'an. Lah dipun dawaken sahabat Ibnu Mas'ud, inna aqwaman yaqra'unal Qur'an la yujawazu tarakihim. Wakeh wong do maca Al-Qur'an tapi bacaane Al-Qur'an ku mboten lewati saking tenggorokane. Dalam artian napa? Lek maca ora diangen-angen, ora sampe mlebu ana ing jero ati. Ya wis maca tok. Ibarate yo maca tok tapi ora sampe temancep ana ing jero dada, ora sampe temancep ana ing jero ati. Mergo saking cepete lek maca sampe ora kok brengangen-angen bacaane Al-Qur'an. Walakin idza waqa'a lan tetapine ing dalem nalikane tumiba sapa apa Al-Qur'an, walakin idza waqa'a lan tetapine ing dalem nalikane tumiba apa Al-Qur'an fil qalbi ing dalem ati, fil qalbi ing dalem ati, fil qalbi ing dalem ati farsakha mongko tumancep apa Al-Qur'an, farsakha mongko tumancep apa Al-Qur'an fihi ing dalem ati, fihi nafa'a mongko paring manfaat apa Al-Qur'an, nafa'a mongko manfaati utawa paring manfaat apa Al-Qur'an. Sedangkan ketika Al-Qur'an kalau wau kok sampai tumancep ana ing jero ati, mesti Al-Qur'an memberikan manfaat. Tapi ketika membaca Al-Qur'an kok sampai tenggorokan tok, ora sampai mlebu nang jero ati, ya ora bermanfaat. Manfaatnya apa? Ya untuk ganjaran tok. Dadi nek wong maca Al-Qur'an ora diangen-angen, ora sampai mlebu ati niku tidak memberikan manfaat di dalam dirinya. Manfaatnya apa? Ya penting entuk ganjaran. Tapi tidak ada bekas yang menempel di dalam hatinya. Jadi ini seolah maca Quran bolak-balik tapi kelakuannya gak beda. Panggah wae. Jadi ini minimal mau maca Al-Qur'an iki yo minimal tata kramane sopan santune rada berubah. Nomone kekalen guru-guru ngaji TPA iki minimal yo aja sakarepe dhewe ngoten lho. Minimal rada beda karo wong sing ora ngulang ngaji. Wong sing tukang maca Quran minimal ya apa kelakuane beda karo wong sing ora tau maca Quran. Ini minimal apa? Ada bekas yang menempel di dalam hati, bekas saking Al-Qur'an. Meskipun ora paham. Meskipun ora paham, tapi kalian harus jogo guru TPA. Guru TPA mosok rek yo sakarepe minimal ada sesuatu wibawa yang harus dijaga. Apa? Al-Qur'an. Jadi kalian itu kok misal berbuat baik tujuannya menjaga wibawa, menjaga napa niku wibawane guru TPA. Guru TPA otomatis jaga wibawane Al-Qur'an. Niku mesti bakal ada sesuatu yang akan melekat di dalam hati. Rawahum riwayataken ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Rawahum riwayataken ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa hadza utawi iki hadis. Wa hadza utawi iki hadis iku lafdhu Muslimin lafate Imam Muslim. Iku lafdhu Muslimin lafate Imam Muslim fi ihda riwayatihi ing dalem salah sijine pira-pira riwayate Imam Muslim. Lah hadis niki diriwayataken saking Imam Bukhari lan Imam Muslim. Tapi lafate hadis niki lafate sangka Imam Muslim. Qala dawu sapa al ulama qala dawu sapa al ulama wat tartilu utawi tartil iku mustahabun den sunahaken litadabburi krana ngangen-ngangen wali ghairihi lan krana liyane tadabbur ulama sampun ngendikaaken maca Quran kanthi tartil punika hukume sunah. Tujuane napa kok maca Quran kon tartil? Tujuane diangen-angen. Dadi macane nak
Wong napa meneh kita niku kan rapatek mudeng gitu. Ora patek mudeng bahasane Al-Qur'an, ra patek mudeng maknane Al-Qur'an, ra patek mudeng maksude Al-Qur'an. Misale mudeng ya sithik-sithik. Lah niku nek macane ora tartil wangel paham. Dadine napa? Macane tartil niku tujuane sapa? Supaya iso ngangen-ngangen apa sing dikarepke Al-Qur'an. Lah tujuane mulai disunahke temen iku maca Qur'an disunahke tujuane kanggo tadabbur, kanggo diangen-angen utawa liyane tadabbur. Qalu dawu sapa ulama istahabu den sunahaken yustahabu den sunahaken apa at-tartilu tartil lil ajami keduwe wong kang bangsa ajam. Wong bangsa ajam iki sak liyane wong Arab. Dinamakan ajam iku kudu wong Arab. Ya wong Arab nih ya termasuk wong Indonesia. Iki masuk wong Indonesia golong bangsa ajam. Alladzi ajam la yafhamu kang ora paham sapa alladzi maknahu ing maknane Al-Qur'an. Para ulama ndhawuhaken maca Qur'an kanthi tartil punika disunahake bagi wong ajam sing ora paham maknane Al-Qur'an. Lah wong gandeng ora paham niku napa? Nek lek maca alon-alon niku ya misal pahame wong jeneng wong ajam kan kudu bahasane dhewe. Itu nek wong Arab. Wong Arab niku pancen bahasane bahasa Arab. Napa melek Arab zaman riyin benten karo Arab zaman sakniki. Arab zaman biyen kalau zaman sakniki wis beda. Bedane napa? Zaman Arab niku bahasane baca fushah. Bahasane niku sing bahasa kaya bahasa Al-Qur'an basa kitab. Nek saiki basa napa wis basa kaya ndel pasaran. Kaya wong Indonesia kan eneng bahasa Indonesia baku, eneng bahasa Indonesia sing ora baku di situ. Nek baku otomatis ketika misal ada napa niku jenengane enek buku cetakan sing di situ adalah menggunakan bahasa Indonesia baku. Nek wong sing paham ya paham, nek wong sing gak paham ya ra mudeng. Begitu juga sakniki. Nek tiyang Arab biyen rata-rata sing fushah sing Arab baku kaya dene Al-Qur'an kaya dene kitab-kitab kuning. Tapi nek sakniki niku ora mesti wong Arab ora mesti iso maca kitab kuning, wong Arab ora mesti paham Al-Qur'an. Karena apa? Bahasane wis beda. Ya kok wong Indonesia ngeten iki. Wong Indonesia iki bener wong Indonesia, kon bahasa Indonesia yo pinter. Tapi kadang kon garap soal bahasa Indonesia ora mesti bener kabeh. Lha iku apa masalah? Masalah apa? Mergone yo ora patek paham ilmune bahasa Indonesia. Di Arab juga begitu. Wong Arab durung mesti bisa memahami kitab kuning dan belum pasti bisa memahami Al-Qur'an. Karena napa? Kranten mboten ngertos ilmune niku. Walaupun tiap dina ngomonge bahasa Arab, padha Indonesia walaupun tiap dina ngomonge bahasa Indonesia. Nah dari situ yustahabu at-tartil lil ajami alladzi la yafhamu maknahu. Wong ajam disunake maca Quran punika kanthi tartil sing alon-alon. Ranten apa wong ajam rata-rata ora patek paham bahasa Al-Qur'an. Ora patek paham artine maknane Al-Qur'an. Lah alon-alon kan yo nggo apale retine sithik-sithik kok iso nyantol karo digrayani. Lianna dalika krono temen setune mengkono tadabbur. Lianna dalika krono temen setune mengkono tadabbur iku akrabul luwe parek ilat taukiri maring ngegungaken wal ikhtirami lan mulyaaken lah krana apa kok kon tartil mergone napa wong nak tartil niku gampil anggene ngangen-ngangen. Lah ngangen-ngangen di dalam Al-Qur'an, ngangen-ngangen maknane Al-Qur'an nalikane maca
niku lebih lebih dekat daripada kita ini memuliakan Al-Qur'an, ngegunge Al-Qur'an. Dene wong maca Qur'an kanthi alon-alon, kanthi diangen-angen iku lebih orang tersebut dikatakan orang yang mengagungkan dan memuliakan Al-Qur'an daripada wong macane cowepet tanpa diangen-angen. Kemulannya teng dhuwur didawaken dening sahabat Abdullah bin Mas'ud, wakeh wong sing do maca Qur'an tapi Al-Qur'an tidak melewati di kerongkongane, ora sampai tumancep ana ing jero atine. Ketika Al-Qur'an itu tumancep ana ing jero atine, maka dia memuliakan Al-Qur'an akan lebih di dalam memuliakan Al-Qur'an. Ranten napa wis tumancep ana ing jero ati, nek Al-Qur'an iku termasuk kalame Gusti Allah, kitab sucine wong Islam yang harus benar-benar dimuliakan. Jadi nek memuliakan Al-Qur'an ora trimo ketika membaca Al-Qur'an tok, tapi roh tulisan Al-Qur'an tok iku wis wedi. Dalam artian wedi apa? Roh tulisan Al-Qur'an iku nak randhe wudu ora wani nyekel ki minggring-minggring. Iki napa mboten? Cobi kita niku wis kulino duwe temancane para guru-guru, para yai, nak Al-Qur'an iku kudu dimulyake. Ibaratnya Al-Qur'an kudu dicekel, lek nyekel nggawa kudu didokok tempat sing dhuwur, sing dhuwur. Otomatis saya dhewe iku roh Al-Qur'an pating bececer nang isor-isor niku ki rasane wedi. Rasane wedi kudu nang cepet-cepet dijiko ndek sing dhuwur. Arep nyekel Al-Qur'an sing tiba randhe wudu ki arep nyekel ki rada-rada wedi. Karena apa kita niku wis ditancapne para yai, ditancapne nak Al-Qur'an niku kudu dimulyake tenanan di situ. Berarti nopo? Meskipun ora paham, meskipun ora paham dengan apa isi kandungan Al-Qur'an, tapi nak wis temancep ana ing jero ati bahwa Al-Qur'an itu termasuk sesuatu yang mulia, kalame Gusti Allah, nyekel ora kena sembarangan, nyekel kudu ndek wudu, ora kena didokok ana ing tempat ngisor, niku otomatis kita niku nak roh Al-Qur'an pating gletak nang ngisor ku rasane nang ati yo piye, walaupun ora wani ngelekke. Ngene apa mboten? Sakniki kita sering kumpul tiyang kathah Al-Qur'an dikok ngisor gletak. Asline nek jero ati iki rada piye? Kita bangsawan. Ya. Rada piye? Ning gandeng ora wani ngelekke, bedhongkol tok nek jero ati. Arep ngelekke wedi kesinggung, kan ngoten. Arep ngelekke wedi kesinggung, arep negur wedi kesinggung, akhire nang ati bedhongkol tok. Mergo napa? Gak trimo Al-Qur'an diperlakukan seperti itu. Kadang wis ditancapne dening para guru, para yai, Al-Qur'an iku kudu dimulyake, kudu didokok tempat ana sing dhuwur, minimal nek meja utawa dipangku. Ora kok sampai Al-Qur'an didokok letakne nek iso padha karo biasa. Wa asyatulan luwe banget apane taksiron oleh labeti. Wa asyatulan luwih banget apane takdiron oleh nglapeti fil qalbi ing dalem ati, Lati yang sing maca Al-Qur'an kanthi tartil lan diangen-angen, selain lebih di dalam penghormatan, di dalam memuliakan, juga akan lebih membekas di dalam hati. Jadi nek maca Qur'an yo sekali-kali dicoba. Sing alon-alon, sing kalem-kalem karo diangen-angen. Yo dicoba dengan Al-Qur'an sing kira-kira kalian paham. Sing pancen kira-kira sing paling gampang kira-kira kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sing paling gampang mbok waca, mbok angen-angen, mbok resapi, otomatis akan menimbulkan bekas di dalam hati. Nek rung membekas terus ulang-ulangan sampai sekira-kirane ada sesuatu yang membekas di dalam hati dari bacaan Al-Qur'an. Seperti perlu dicoba. Wa ala misal al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.